Ilang saking kok kayaknya bareng Ramadan sing ilang wonge sing ilang jamaah teng pundi niki kan ngaten. Maka para bapak ibu antawis niku nuduhke bilih tiyang ngamal ngibadah secara borongan niku ternyata nggih saged nglaksanake, tetapi ingkang dipun tuntut kalih Gusti Allah kita kin ibadah niku istiqomah, continue, ajeg ngantos akhir hayat. Enten sebuah riwayat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaaken innamal a'malu bil khawatim. Amalan kuwi nggih sing dipun reken, sing dipun anggap sing pungkasan. Sing pungkasan. Ngeten. Niki lah para bapak ibu perintahe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dumateng kita panjenengan sedaya. Lajeng para bapak ibu, tiyang sing saged istiqomah niku ternyata enten pinten-pinten keutamaan. Antawis mengke ingkang kita baca wonten gen Riyadhus Shalihin bab istiqomah bab ingkang nomor 8. Tapi antawis para bapak ibu enten suwijinipun hadis bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nate ngendikaaken idza maridul abdu aw safara kutibalahu mislu ma kana ya'malu muqiman sahiha. Bilih ketika seseorang niku sakit utawi kondisi perjalanan jauh terus dheweke duwe suatu amal ibadah sing rutin dikerjake, maka ketika sakit utawa ketika perjalanan jauh niku tetep dihitung ngamalke amalan-amalan sunnah sing wis biasa rutin dikerjake niku wau. Contone ngeten. Tiyang bendinten sregep salat duha. Tapi suatu ketika piyambake sakit. Nah, maka ketika kondisi sakit niku piyambake tetep ditulis angsal pahala salat duha. Utawa piyambake bendinten sregep maos Quran utawa zikir. Suatu ketika piyambake safar, perjalanan jauh sampai repot. Safar niku perjalanan sing ngantos menempuh 80 kilo lebih ngoten lho nggih. Nek mung teng Karanganyar ngoten men ya niku dereng diwastani safar. Dados ngantos piyambake repot boten saged nglaksanake, piyambake tetep ditulis pahala tiyang sing maos Quran, tiyang sing kulino dzikir niku mau. Mergane napa? Mergane istiqomah niku mau. Piyambake pun ngulinake amalan sunnah ketika repot mergo safar utawi sakit, piyambake tetep angsal pahala. Nikilah salah setunggalipun keutamaan daripada istiqomah. Mila para bapak ibu, kita pelajari bab tentang istiqomah. Babul istiqomah, bab istiqomah. Qala al-muallif rahimahullah taala babul istiqomah, bab istiqomah. Qala Allah taala berfirman, fastaqim kama umirta. Gimanika Gusti Allah merintahke supados Nabi Muhammad niku istiqomah kados dene ingkang dipun perintah. Istaqim ala dini rabbika wal amala bih wad du'a ilaih. Maksudipun Nabi dipun perintahke supados istiqomah di dalam agamanipun Allah, istiqomah di dalam beramal dan istiqomah di dalam berdakwah. Dan ikilah kita di dalam beragama niku istiqomah secara pribadi, amal kita kanthi ilmu dasaripun nomor kalih kita kan istiqomah terus berdakwah, ajak-ajak tenggene kesainan ngeten ya. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu nate ngendikaaken al istiqomatu antakuma ala amrin wa nahyin. Istiqomah niku nggih menika wong sing selalu tetap di dalam perintahipun Allah dan nebihi laranganipun Allah. Ngeten ya. Dan ikulah para bapak ibu, dados kita diperintahke supados istiqomah. Firmanipun Allah wonten ayat lentune Allah dawuhaken innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Surat Fussilat ayat 30 sampai 32. Allah ndawaken sak temene tiang-tiang sing berucap bilih pangerane Gusti Allah. Terus kemudian istiqomah ngucapke pangerane Allah niku mboten mung ucapan tok, tetapi praktek tindak tanduke nggih selalu sing diibadahi Gusti Allah. Enten mriku yakin ming tengene Gusti Allah, merutinkan ibadah tengene Allah, terus tsumastaqamu, kemudian diistiqomai. Jadi Rabbunallah niku iman, tsumastaqamu niku maksude beramal. Tiang sing saged iman, kontinu dalam imane dan amale, tatanazzalu alaihimul malaikah. Malaikat bijing ketika piyambake meninggal dunia. Nah niki penjelasanipun para ahli tafsir. Pilih ketika piyambake meninggal dunia, malaikat turun tengene piyambake karo ngomongi, alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Awakmu ora usah khawatir, ora usah susah. Ora usah khawatir, ora usah susah. Lan senengo. Kan seneng bilih piyambake dipun paringi kabar gembira dengan surga sing pun dijanjikan. Kan seneng kali malaikat, ojo susah, ojo nelongso, ojo kuatir, awakmu bakal entuk swarga. Dados niki lek ngomongi malaikat pas ajeng meninggal. Lah kula nunggone wong mati kok mboten ngertos ya Mas ngoten niku lah. Ya malaikat niku gaib ngeten kita mboten ngertos. Sing ngerti gur sing ajeng meninggal niku. Kalian dipun sanjangi nahnu auliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Gusti Allah kekasih wali tenggene tiang-tiang sing purun istiqomah niku, iman dan istiqomah di dunia maupun di akhirat. Tentunya dadi waline Gusti Allah wonten akhirate nggih enten mriku dipun kasihi kalih Gusti Allah. Dan piyambake angsal sesuatu sing diinginkan lan napa mawon sing dipun jaluk. Dan niku saking Gusti Allah, nuzulan min ghafurir rahim. Turun saking Allah Maha Pengampun ingkang ugi Maha Penyayang. Dados tiyang sing purun istiqomah meninggal dunia ini dikai kabar gembira kalih malaikat tentang surga dan disanjangi kalih Gusti Allah, tiyang niku dadi waline Allah tentunya lan akhirat lan mendapat napa mawon sing diinginkan, napa mawon sing dipun jaluk. Niku tiyang sing istiqomah. Qalu rabbunallaha tsumastaqamu niku maksude iman terus beramal secara istiqomah. Enten ayat lentune Allah ndawaken innalladzina qalu rabbunallah tsumastaqamu fala khaufun alaihim walahum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaa'an bima kanu ya'malun. Sak temene tiang-tiang sing mengucapkan pangeranku Allah terus piyambake istiqomah. Niku wau iman terus istiqomah. Tiang-tiang niku wau mboten bakal kuwatir lan mboten bakal susah. Nggih, mboten bakal kuwatir lan mboten bakal susah. Dan mereka itulah penghuni surga, kekal enten nggih surga sebagai balasan saking perbuatan amalipun. Terus tiyang niku sing istiqomah mboten bakal kuwatir nek dilebokke neraka lan mboten bakal susah nek ditundung saking swarga. Dene wis nang swarga wis mboten enten rasa kuwatir dan susah. Nah niki lah firmanipun Allah perintah supados kita niku istiqomah. Istiqomah niku gampang diucapke ning ya niki. Anggenipun nindakke niki nggih para bapak ibu nggih perjuangan. Nggih kita usadani. Kita usadani. Allah nggih hadis ingkang pertama wa an Abi Amr wa qila Abi Amrah Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah kulli fil islami qaulan la as'alu anhu akadan ghairaka. Terus suatu ketika Sufyan
bin Abdillah radhiyallahu anhu matur teng kene Nabi, "Ya Rasulullah, kula mbok di paringi wejangan. Jenengan paring wejangan teng kene kula. Jenengan paring dawuh teng kene kula tentang Islam sing kula mboten perlu tekok nanggone tiyang sanes." Ngeten nggih. Artinipun jenengan paringi wejangan sing cekak aos, sing ringkes tapi berisi, berbobot, sing kula mboten perlu tanget tiyang sanes. Sakliyane panjenengan. Terus Nabi jawab, "Kul amantu billah tsumastaqim." Nabi ngendikaaken, nggih menika ngucapo aku iman terhadap Allah. Ngucap iman tengene Allah niku mboten mung ucapan tok. Nggih dipraktekke. Krana iman niku manggone enten nggih telung panggonan. Pertama ati, kedua lisan, ketiga perbuatan. Wong iman ning nggon ati tok karo lisan, perbuatane mboten ente mriku mraktekke imane utawa imane gur ning nggon ati tok, laire mboten purun nindakke keimanane niku Abu Thalib niku iman ning atine. Mula teng Nabi disanjangi, "Wahai paman, jenengan ngendika la ilaha illallah wis mlebu Islam. Benjing kula bela jenengan enten ngersanipun Allah." Tapi pamane mboten purun sampai akhir hayat. Piyambake mati dalam kekufuran. Percaya ning atine iman nek Nabi Muhammad niku rasul. Ada. Berikute tiyang sing iman gur ning laire tok, batine mboten iman, dan niku tiyang-tiyang munafik. Tiyang munafik ngaten niku. Tiyang munafik atine mboten iman, laire iman. Ngetokke keislamane laire. Ngaten. Mila ya ngucapke keimanan niku ya dipraktekke enten nggih lahir batin lesanipun ngeten nggih. Tsumastaqim, terus istiqomah. Terus istiqomah. Ngeten nggih. Mila para Bapak Ibu, wejanganipun Kanjeng Nabi ingkang ringkes padet dan menawi dipun kerjake niki luar biasa nggih menika iman tengene Allah dan istiqomah di dalam beramal. Sebagian ulama ngendikaken marjiul istiqomah ila amraini. Punjere istiqomah niku baline teng dua hal. Pertama sihhatul imani billah, sah imane tengene Gusti Allah, artinya imane bener. Lan apa enten wong sing imane ora bener, lho enten. Ya percaya tengene Gusti Allah ning ijek percaya karo liyane. Lah niki berarti imane urung bener. Tegese tesih nglakoni kesyirikan. Ya, percaya Allah sing gawe langit bumi ning sing dijaluki, sing dipun pundi-pundi, sing dikorbani sak liyane Allah. Niku imane dereng bener. Nomor kalih nggih menika wattiba umma ja'a bir rusul zahiran wa batinan. Mengikuti napa mawon sing dibeto kalih Kanjeng Nabi secara lahir batin, tegese ngamal niku wau. Ngeten. Ngeten. Ngeten kan hadis Nabi ngendikaken hadis lentune istaqimu walan taksu wa'lamu anna khaira a'malakumus shalah wala yukhafid 'alal wudu'i illa mu'min. Istiqomah dan ora sah perhitungan. Istiqomah dalam beribadah niku kedah totalitas istiqomah lan boten perhitungan. Lan supados dimangertosi sebaik-baik amalan niku salat dan boten enten sing jaga wudu kecuali tiyang iman. Nek boten tiyang iman nggih boten wudu, boten ngibadah salat kok. Sing wudu niku mestine wong sing salat. Lah wong sing salat niku tengere tiyang iman. Nek tiyang iman ya salat. Nek ora salat, nah niki tanda tanya keimanane. Lah ngaten. Berikutnya para Bapak Ibu hadis berikutnya saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ngendikake qaribu wasadditu wa'lamu annahu la yanjuwa ahadun minkum bi amalihi. Nabi ngendika berusaha nyedak lan berusaha bener. Jadi kita niku dalam beribadah, beragama niku berusaha bener, berusaha nyedak. Ngeten nggih. Ampun santai alas, Gusti Allah moho ngapura ngeten nggih. Dadi wong ki sing santai
ngamal ngibadahe ora patek tenanan, ampun. Wong ditenani men tesih mbuh karuan kita nggih. Karena ibadah kita niku mboten enten sing 100% sempurna niku kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salat mawon pun dinas kalih Nabi. Umat niku itu pahala setengah paling oke salat niku. Mula tiyang bar salat niku kan istighfar. Mergo napa? Ya ijik kathah kekirangane, kathah mboten khusuke. Ngoten. Mila kan berusaha bener kan berusaha nyedak. Ngeten nggih. Kan berusaha bener kan berusaha nyedak. Dijelasaken kalian para ulama enten mriki wal muqarabah al qasdul ladzi la gulu wa fihi wala taksir. Muqarabah berusaha nyedak niku nggih menika mboten sampai berlebihan ning nggih mboten terus nyepelekke. Sak mampune. Ning mboten parang berlebihan, ning nggih mboten parang nyepelekke. Wasaddad atau Nabi pesene wasaddidu kan berusaha bener niku wau nggih al istiqamah wal isabah. Nggih menika berusaha istiqomah dan berusaha mener-menerke. Berusaha bener. Ngoten. Merga supados dingertosi tiyang niku mboten enten sing saged nglebokke teng surga merga amalane. Nek mengandalke amalan manusa niku mboten saged mlebet teng swarga. Ora iso dingge nebus swarga amalane nek mengandalke amalan. Wa qalu ngucap sapa ngakeh sahabat wala anta ya Rasulullah jenengan napa nggih ngoten ya Rasul jenengan ngibadahe peng-pengan ning apa ya mergo ibadahe terus ora iso mlebu surga artine nek mengandalke amalane mboten saged mlebet surga ngoten jenengan kiye kala wala ana padha aku ya ngono nek gur ngandalke amalanku nggih ora iso mlebu swarga wong nabi padahal niki Nabi mawon ngibadahi peng-pengan salat malam ngantos napa? Bengkak-bengkak sukunipun ning mboten saged kok terus diengge andalan nggih nebus surga niku mboten saged. Illa kecuali ayat agam madani Allahu bi rahmatin minhu wa fadlin kecuali yen amalan niku wau yen to dipun bungkus dipun selubungi kalian naminipun rahmat dan kefadalan saking Gusti Allah. Artine menawi kita niku ibarate ngamal niku dol tinuku oleh Gusti Allah niku mboten nyandak. Nikmat sing diparing kita ngene kita niku luwih kathah daripada amal ibadah. Kita ngeten mawon gampil, setunggal dinten niku kita diparingi wektu 24 jam. Kira-kira sik dingin ibadah niku enten mboten 12 jam wonten separone ngoten lho. Mboten enten kok separone, seprapate pun wis mun seprapate. Pinten 6 jam. Enten tiyang sing salat, ngajine, maca Quran, dzikir niku dilumpukke 6 jam sedinten enten. Kula yakin nggih di antara kita sing enten mriki dereng enten ngene sing ngeten iki. Salat kita dilumpukke sedaya niku enten mboten 2 jam ngoten. Nah, iya tengene. Mungkin betul enten 1 jam paling. Lagi 2 menit ping gangsal kali sak salat sunai. Sak jam enten mboten dilumpukke. Maka waktu sing diparingi Gusti Allah niku sing kita nggih Gusti Allah kalih nggih mboten niku tesih kathah sing tinggi mboten tengene Gusti Allah. Sing tinggi urusan dunia mboten akhirat. Mula nek ngandalke amalan sepinten. Wong nikmat sing diparingi Gusti Allah niku luwih kathah. Ngeten nggih. Mila para bapak ibu nikmat amal niku wau saged dingge nebus swarga benjing menawi nikmat niku wau dipun bungkus diselubungi kalih nggih menika rahmat kalian kefadolanipun Gusti Allah. Ngoten. Mila niki sebagai dalil mboten enten seorang makhluk pun mboten enten seseorang pun sing enten mriku napa niku nebus tenggene hake Gusti Allah niku mboten enten. Nebus tenggene swarga niki mboten enten. Amal niku namung sebab seseorang kangge mlebet swarga, sebab namingan. Sebab. Tapi
para bapak ibu sing dadekke sebab niku berfungsi tenggene napa niku nebus swarga niku rahmat saking Gusti Allah. Karena sebab niku kadang mboten saged dadi musibah, mboten saged dados musabab. Nggih. Contohnya napa? Ya nek secara penelitian wong mumet iki diombeni bodrek kandungannya paracetamol 50 gram, 500 gram. Kandungannya obat pirang-pirang iki nek secara penelitian iki ndang iso ndadekke mari mumete. Ning kathah mawon tiyang mumet. Enten mriku ngombe paramek pira-pira ya urung mantun gitu. Regane mumete ra duwe dhuwit sakjane guys. Beda meneh urusane gitu. Dikombeni bodrek ya cek mumet dong, duwite ora enek. Mumet iki mergo ora duwe dhuwit, kayak kebutuhane pirang gitu. Nah, itu pirang-pirang plastik. Ya plastik. Lorek sisan gitu. Lorek ora guru plastik biasa. Gede sisan. Dulur berarti nek gede. Nek jadahe barang kita ngelah iki, karek gedange barang iki kan ya niku dadekke mumet apa dadekke wareg niku. Dadi maem mawon wareg kita nggih. Dungane sing penting wanci butuh ya enek ngoten kita ngoten. Dungane ngoten. Maka satu sebab niku kadang mboten saged dados musabab, semanten ugi amal kita. Amal kita niku mung sebab mlebet teng surga. Sing dadekke musabab mengke sing dadoske sebab niku berfungsi niku nggih Gusti Allah mergo rahmat kasih sayangnya Allah dan kefadolane Allah. Nah, kasih sayang kefadolane Allah niku kita perkoleh kanthi kita iman dan istiqomah niku wae. Ngoten para Bapak. Artinipun saking hadis niki ugi wong niku nek oke-okean ngamal terus wis kula wis akeh rumangsaku ganjaranku wis akeh ketok iki turah ketok rumangsa turah. Wis cukup iki aku lek ngibadah salat iki wis ketan taun kawit cilik aku iki wis diajari salat nganti tekan umurku widaan taun semene iki akeh berarti. Terus wis ngoten terus leren ngoten niku klentu. Mboten saged nebus ngibadah wae ketan taun. Ngeten nggih. Arep salat ku wis 50 taun, setengah abad punjul ning dereng saged nebus. Mila syarat kita mlebet surga niku istiqomah niku wau ngeten nggih. Niku nembe angsal rahmat kefadlane Allah. Ngaten Bapak Ibu. Berikutnya Bapak Ibu ingkang kula hormati, ya menika kita dalam beramal beribadah kajenge enten mriku saged enten mriku termotivasi. Saged enten mriku semangat kita dipun sunnahke dipun syariatke tafakur tenggene kebesaranipun Allah ngeten ya. Antawis nggih menika kanthi kita ndelok makhluk-makhluke Gusti Allah. Enek gunung sing menjulang begitu tinggi ngeten nika. Nggih. Enten gunung sing gedhe men saged mbledos, enten lautan, enten makhluk sedaya sing enten lingkungan kita, enten sekitar kita niku saged dados ayat-ayat tanda kebesaranipun Allah. Dan kita nggih kedah tafakur terhadap donya sing ngeten iki nggih mboten suwe, mboten selamanya. Dilongkas nggih dikukut kalih Gusti Allah, enten batese. Nah, dan kita nggih kedah tafakur, berpikir-pikir pilih kita bar meninggal niku bakal nemoni akhirat. Akhirat niku eneke swarga, eneke neraka, enten nikmat kalih adab. Ngeten nggih. Ngoten. Mila enten bab niki Imam An-Nawawi rahimahullah damel bab tafakkur fi azimi makhluqatillah ta'ala. Bab tafakkur terhadap kebesaran makhluknya Allah Ta'ala wa fana'id dunya wa ahwalil akhirah, dan berpikir-pikir tafakur niku pikir-pikir nggih. Berpikir-pikir terhadap dunya bakal musnah, fana, dunya niku ora abadi, ora seteruse. Enek batese wa ahwalil akhirah, dan berbagai macam hal sing medeni enten ing akhirat. Diceritake nek neraka ngoten nika, diceritake nek kiamat niku ngoten nika dan seterusnya. Wasairi umurihima wa taksirin nafsi, dan sedaya napa mawon sing medeni tentang nggih niku wau akhirat niku wau, dan
kita nggih kedah tafakur tentang kekurangan kita. Kita nggih, kekurangan kita wa tahdzibiha wa hamliha ala istiqamati, dan sedaya niku wau supados dados motivasi piyambake saged istiqomah. Tafakur para Bapak Ibu. Tafakur terhadap keagunganipun Gusti Allah. Antawis tafakur terhadap kebesarane makhluke Gusti Allah kados dene arsy, kursi, kados dene langit bumi niki. Allah dawuhke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaaken mas sama wal ard wa ma bainahuma fil arsy kala illa ka halqati ulqiyat fi falatin minal ardi. Langit bumi niki nek dibandingke kalih singgasanane Allah, arsy Gusti Allah niku kaya dene duit koin niku diuncalke teng lapangan. Duit 1000 ngoten diuncalke teng lapangan gempolan niku nang tengah ngoten goleki ngoten nak kangelan. Kangelan. Diuncalke. Artinipun singgasananipun Allah kalih bumi sing kita panggene sing ya pun kita anggap gede niki, bumi lah gede ngoten. Niku mboten enten apa-apane enten ngersanipun Allah. Kita tafakur, berpikir-pikir tentang niku. Ngeten. Ngoten. Mila para Bapak Ibu, wonten mriku kita disyariatke supados melihat tentang makhlukipun Allah, tafakur ngeten. Ten Al-Qur'an ya menika Allah dawuhaken teng surat Saba ayat 46, innama a'idukum biwahidatin antakumu lillahi masna wa furada summa tatafakkaru. Ngoten. Terus Nabi Muhammad kan jawab tegene tiang-tiang kafir. Ngeten nggih. Gusti Allah dawuhke Muhammad omongono nyanggone wong-wong sing kafir, wong sing menyangka awakmu ki majnun, bilih aku nasihat nyanggone awakmu kanthi dhewe-dhewe. Terus awakmu ngadeka nyanggone Gusti Allah secara sendiri-sendiri maupun secara berdua, terus pikir-pikira. Tegese niki Nabi Muhammad niki kan jawab, kan bantah tegene tiang-tiang sing ngarani Nabi Muhammad majnun. Karena Nabi Muhammad itu menyampaikan wahyu dianggap majnun, dianggap orang waras, dianggap aneh, dianggap nulayani adat. Coba saiki ngeten nggih, Nabi Muhammad kan ngendika, awakmu madhep nyanggone Gusti Allah. Terus mikir-mikir secara dewe-dewe utawa secara diskusi. Ngobrol-ngobrol ya, contohnya Abu Lahab karo Abu Jahal ngobrol coba. Pikir-pikir Nabi Muhammad iki eneng kono wong majnun apa ora asline? Ya nek wong majnun kenapa kok bodoh percaya nalikane nitip barang sing dipercaya malah Nabi Muhammad. Karena Nabi Muhammad yang sing amanat. Ngeten nggih. Kenapa Nabi Muhammad kok sampai dijuluki Al-Amin? Ngeten nggih. Supaya dipikir, kenapa kok awakmu ngarani majnun nang ngeten. Terus sampai para Bapak Ibu Walid bin Mughirah kalih Abu Jahal wekdal semanten niku ceritane nate tubrukan delik-delik krana padha-padha ndedhep omahe Nabi Muhammad ngrungokne bacaan Qur'ane Nabi Muhammad. Penasaran. Walaupun secara terang-terangan niku Abu Jahal, Abu Lahab, Walid bin Mughirah niku menyek Nabi Muhammad, menjatuhkan Nabi Muhammad, ning penasaran kali isi kandungan Quran iki kepiye to niki. Apa to isine iki kepiye to? Niku sempet bengi-bengi niku Nabi Muhammad salat maca Al-Qur'an, Abu Jahal kalih Walid niku ndedhep lah wekdal semanten. Abu Jahal ngidak sikile Walid bin Mughirah. "Weh, iki sapa iki?" Kan peteng-peteng ngoten nggih. Jaman dhisik dereng enten baterai senter. "Sapa iki?" "Wis meneng kok." "Sapa kowe?" Nah, karena Abu Jahal sampai ketahuan dedep penasaran kali bacaan Nabi Muhammad, wah jatuh niki harga dirine. Bendina wae ngenyek kok tibake dedap-dedep. Nah, ternyata wah aku Walid tang. Wih, wis padha iki aku ya gur penasaran ning ngrungokke bacaane Nabi Muhammad. Artine menawi tiyang niku pikir-pikir dari hati ke hati, ya Nabi Muhammad itu tiyang sing terpercaya. Mboten mungkin goro, mboten mungkin enten mriku gawe-gawe
napa mulai sampai majnun mboten mungkin. Ngoten. Mula enten ayat niki intine kan bertafakur, kan pikir-pikir. Karena benjing akeh-akeh tiyang sing mlebet teng neraka niku wong sing ora gelem mikir. Bahkan urung ngantek sempet mikir, ngrungokne ora gelem. Enten surat napa nika? Surat Al-Mulk wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Tiang-tiang ahli neraka benjing dilebokke teng neraka iki karo sambat. Ya umpama aku dhisiki gelem ngrungokke lan gelem ngangen-angen, gelem mikir-mikir, mesti aku ora dadi ahli neraka. Ora dilebokke neraka ngene iki nek aku gelem ngrungokke tur gelem mikir. Lah niki mila kata-kata itu yang sing mlebet teng neraka niku ora gelem mikir, ora gelem enten mriku bertafakur. Lha niku Mas tiang-tiang kafir niku kudu pinter-pinter, nggih pinter kecerdasan secara IQ-ne, intellectual question-ne pinter. Iso gawe pesawat, iso gawe handphone, iso gawe kecanggihan teknologi, iso gawe kecerdasan buatan AI, artificial intelligence. Tetapi secara kecerdasan spiritual mboten enten. Sing dipikir mung donya. Adapun tiyang iman sing dipikir mboten mung donya tapi sesuatu sing jangka panjang benjing nggih menika akhirat. Kita salat ngeten iki sing dipikir nggih akhirat ta nggih? Akhirat. Berarti secara kecerdasan spiritual lebih daripada tiang-tiang ilmuwan-ilmuwan sing mboten Islam nika. Ilmuwan sing mboten Islam ya cerdas ning cerdas secara intelektuale mawon tapi secara spirituale jeblok. Mula kathah kita nggih wong Jepang niku lak wong terkenal pinter, disiplin ngoten kita nggih. Mangke sekali itu masalah, sekali merasa gagal dalam pekerjaan ini apa sing terjadi? Bunuh diri. Mula kasus bunuh diri kathah enten nggih Jepang mriku. Wong Jepang niku tertib ngguak sampah enten nggih. Dalan men ibarate mboten enten, tertib. Pinter cerdas wong cah cilike iso gawe mesin napa-napa, tapi nek wis stres karena mboten enten spirituale bunuh diri. Nah, kita tiyang Islam mboten ngoten niku para Bapak Ibu. Mila tiyang sing cerdas secara hakiki niku tiyang sing cerdas secara spiritual, secara agama. Mikir jangka ke depane benjing enten akhirat pripun. Jangka panjang benjing enten akhirat pripun. Allah dawakan enten gen ayat berikutnya inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil laili wan nahari la ayatil liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka sak terusé al ayah. Surat Ali Imran ayat 190 niki disunnahke dibaca ketika sepertiga malam dan medal kalih memandang langit. Nabi Muhammad praktekin sepertiga malam medal ke griya memandang langit kalih membaca niki ngeling-eling langit bumi kabeh ciptaane Allah niki sebagai ayat tanda-tanda kekuasaane Allah kanggone tiang-tiang sing ulul albab, tiang sing duweni albab niku napa akal sing murni mboten kecampuran hawa nafsu niku albab. Ya kecerdasan enten mriku spiritual niku wau. Mboten mung kecerdasan intelektual. Cerdas secara intelektual ning mboten gadai spiritual nggih, ning sesat ngoten mawon. Betapa banyak ilmuwan sing sesat kaya dene sinten nika sing cacat nika. Mboten percaya kali akhirat. Stephen Hawking nggih. Niku ilmuwan pinter. Wonge cacat ning uteke ngungkuli komputer jareke. Saking pintere. Ning ora percaya kali akhirat ya berarti kan sesat niku. Ngeten nggih. Nah, mila langit bumi pergantian siang dan malam niki minangka tanda-tanda kekuasaan Allah. Pergantian siang dan malam iki awan bengi utawa enten sing jelaske pergantian siang dan malam niku sok awane luwih dawa daripada wengine, sok wengine luwih dawa daripada awane. Ngaten nggih. Kados niki nek niki luwih dawa napa nih? Luwih dawa
awane napa bengine niki. Ngoten. Nah niki dadi tanda-tanda kekuasaan Allah kangge tiyang sing berakal. Ya kuwi wong sing bodho eling tengene Allah dalam kondisi duduk, dalam kondisi berdiri, dalam kondisi tidur, ngeten nggih, wa ala junubihim dalam kondisi tidur. Terlentang kita nek sare mbah-mbah kakung mbah putri biasane niku nek dalu nek pun klilir niku ajeng sare melih sulit gitu nggih. Dimanfaatke nek kelingan coba. Ampun dieling-eling. Dinyangi mawon. Sing ngenyangi niku Mas, ngoten nggih. Sing dipikir nggih sing ngenyangi niku. Nggih. Terus piyambake nek ajeng sare melih mbah-mbah niku kadang pun sulit gitu ya. Dimanfaatke kangge napa nek saged salat, wudu salat. Ewon dene berat awake niku berat saestu nggih. Kalih gletak ngenten nggih kalih zikir. Ngathah-ngathahke istighfar. Ngathah-ngathahke donga tengene Gusti Allah ngeten. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard dan piyambake berpikir-pikir tafakur terhadap nggih menika penciptaan langit dan bumi. Ya, langit sakmene gedene, bumi sakmene ambane gitu nggih. Nah niki diangen-angen sehingga kita tambah anggenipun iman tengene Gusti Allah. Berikutnya Allah dawakan kita telaske afala yang duruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat fadzakir innama anta mudzakir. Surat Al-Ghasyiyah. Apa ta wong-wong ki ora padha ndelok nyanggone unta kepiye unta diciptakke. Unta niku hewan sing unik. Unik ora, Pak? Tinggi perjalanan jauh kuat. Orang ngombe suwe kuat karena duwe kantong napa? Air minum. Nek ngombe akeh ning lekas perjalanan jauh orang ngombe suwe mampu. Ngeten nggih. Unta niku dibeleh mboten sah dadak digujer dirut nganggo jadung dijigal kaya sapi mboten. Nah, ten Arab nika nek musim haji ngoten. Lah niki mung karo ngadeg kok di blerek napa digorok gulune mengke nek wis kira lemes ambruk dhewe ngoten. Mboten sadar dikujer. Mboten sadar dikujer. Ngeten nggih. Kita nek angel sakniki mungkin bayangke sakniki enten HP golek napa enten YouTube beleh unta ngoten mengke ngertos. Unik unta niku. Mula niku tanda-tanda kebesaranipun Allah. Langit kepripun Gusti Allah mengangkat langit sing tanpa tiyang niki. Lan terhadap gunung Allah nancepke gunung sebagai paku bumi ngeten nggih sing gedene sak manten bumi sing dihamparke kalih Gusti Allah. Niki supados dados renungan kangge kita panjenengan sedaya niki tanda-tanda kebesarane Allah. Allah dawakan afalam yasiru fil ardi fayanzuru ngeten nggih sak teruse ayat surat Muhammad ayat 10. Apa ta wong-wong kuwi ora padha mlaku ning bumi terus ningali. Mlaku ning bumi niku tegese ya saged mlampah-mlampah teng mriko-mriko untuk delok makhluke kebesaranipun Allah. Nomor kalih mlaku niku ya kanthi mlaku pikirane tegese ngangen-angen. Nang omah ning angen-angen la iya. Ngeten nggih. Langit bumi jagat kewan sakmene biyane iki Gusti Allah kekuasaane. Ngeten nggih. Kekuasaanipun Allah. Dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngendikaken al-kayyisu man dana nafsahu. Pilih wong sing cerdas niku wong sing mampu enten mriku menghisap awake dhewe. Mikir-mikir dengan awake dhewe. Ngeten nggih. Mikir-mikir dengan awake dhewe. Dadi tondo-tondo kekuasaane Allah ya manusa niku lho. Begitu kompleks tubuh manusa niki. Manusa niku kathah kanthi pirang-pirang organ nek geseh siji ngoten mawon repot ngeten nggih. Untu niku pirang-pirang. Loro rasa kabeh siji ngeten mawon niku wis gulung kuming niku. Wong nggih. Tiyang sakit untu niku wis dirasake nangis, tinggi turu mboten penak, tinggi mangan mboten penak lho. Tiyang niku urip niku penak lah nggih. Mangan, turu, dolan ngoten nggih. Nek wis lara untu mboten penak kabeh niku. Ngeten nggih. Nek diumumke ning arisan RT RD ndek wong sak RT ora
Ora patut. Para sederek nggo ngendaki Pak Niko nembe gerah waja. Niku ora patut diar umumke ning arisan dusun apa arisan RT. Ning sing ngrasake ya nangis. Ngene iki. Manusa niku duwe macem-macem organ tubuh. Geseh sithik mawon nggih. Kacau balau enten mriku kinerja tubuh niki. Niki tanda-tanda kekuasaan Allah. Otak manusia niku enten jutaan sel, jutaan cabang-cabang sing ternyata miturut peneliti niku sing dingge menyimpan memori enten nggih pikiran kita. Mula kita eling niko, kelingan pelajaran dhisik pas siji sekolah padahal pun pirang puluh tahun. Ha niki bukti tanda kekuasaanipun Allah. Dan nek kita mikir-mikir, ya niku wau para Bapak Ibu. Luar biasa Allah niku begitu maha agung, detail di dalam menciptakan makhluk. Mila sedaya niku saged dados pelajaran kangge kita ben kita niku mboten terus sulap kalih donya. Donya niki dipikir-pikir kangge memacu kita ngibadah ini Gusti Allah, mboten kok malah krana donya kita lali kalih Gusti Allah. Salah ngaten Bapak Ibu, saya cekap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.